Yang, Apa yang? wis mau lebaran loh iki. Hah? Terus apa? Kita belum beli baju lebaran. Terus belum beli sembako gawe tonjokan. Terus gurung tuker uang, gawe nyangoni ponakan-ponakan. Lah terus ya apa yang aku ya wis gak kerja wis nganggur ngene. Iki gaji terakhir iki wis rupa sembarang kalir iki kayak kebutuhan. Ya terus, masuk kita besok lebaran pas unjung-unjung kita gak ngasih tinjauan. Deh, ya apa rek Gak sing nyangoni kredit iki? arek-arek. Baraan lho. Ono duwite ta, wong duwit ya wis rupa kebutuhan omah, wis tak kekno awakmu kabeh. Heh? Wis gak usah tonjok-tonjokan apa sih? Ya wis utang sih Pak Oyang, utang ning Hmm. Cak Nomane Pak Oyang. Malah begendeng ngene. Bojone gak nyambut gawe kok ikon ngutang. Utang sapa maneh? Cak No. Wong sing 500 wingi gurung iso nyaur kok iso ikon ngutang maneh iku lho. Ya wis nek gak ngono pinjol ae lho Yang. Peleh. Wis. Awak dhewe iki wis gak kerja ya, kok iso malah mbok kon ngutang-ngutang iku karepmu ya apa? Wis ta lah nek anjene gak ono duit wis gak usah tonjok-tonjokan. Wong awak dhewe tahun wingi-wingi ya tonjokan terus ngono lho. Ya apa rek? Gak enak sih Yang, ambek budi-budi ambek mbah-mbah ya. Gak enak ya dilepeh ngono lho. Mas Nuruti gak enak wis gak usah nuruti cangkeme wong-wong. Awak dhewe iki saiki lagi gak ono duit. Ya apa rek wis gak usah nyangon-nyangoni arek cilik-cilik. Barekan sapa sih biyen sing ngusum nyangon-nyangoni barang iku. Nah terus ya apa yang nek aku dijaluki arek-arek cilik? Tante, mana amplopnya, Ya kayak ono permen. THR-nya? Wis kayak ono permen ngono lho. Ya kok isin aku sayang. Barekan lho, aku iki sik butuh golek kerjaan. Tak belani pendino muter-muter golek penggawean gurung oleh-oleh ngene kok kober-kober sih awakmu iku njaluk dhuwit gawe tonjokan lah gawe nyangon-nyangon wis gak usah kemalan-kemalan. So gak tuku kelambi yoyo sisan iki. Wis gak usah gawe daster ae. Oh yang cetek gone awakmu iki. Mbok yo ngerti o titik, Po. Ya. Awakmu gak mending resign ae teko kerjaan. Lah kenapa kok aku kudu resign Yang? Delok niku lho anake awak dhewe paling gak keramut ngono. Omah barangnya pating selengkrak kabeh kan sing tau ngresiki. Lah ya apa aku pencet dorong rapi lho wis dikasih wong tuaku Yang jarine gak oleh terlalu bergantung nang wong lanang, kudu mandiri. Ya apa gak bergantung nang wong lanang. Bergantung nang sapa? Bergantung diri ta awakmu. Awakmu iku tak enakno. Wis tak kon leren nang omah. Sik kurang ae ta tak belanjane iku. Ya enggak sih. Lah iya wis resign wong gaji gak sepiro ngono lah awakmu. Enggak sampai UMK. Tapi lo yang nek aku resign aku mau kongkon ngeramut omah. Lah aku lho mbiyen ambek wong tuaku lho yang gak tau diajari apa carane ngeramut omah. Tak meweli ae. Omane. Kastengel, semenjak aku ijab kabul nang awakmu ya, iku walimu wis berpindah nang aku. Dadi awakmu kudu nurut nang aku. Wong aku iki lho ya gak tau ngongkon awakmu apa mengarah sing hal-hal buruk, mengarah nang kemaksiatan. Barekan lho, saiki lho, nek aku gak rido ya nang awakmu, bahas awakmu kerja montang-manting gak bakalan berkah. Ya makanya kamu ridho wae. Ya gak iso, apa rido Roma ta. Wis salah awakmu resign. Kok nek gak gelem di elingno tak balekno nang wong tuamu ya suwe. Lah terus lu yang kok nek misalnya aku gak kerja, gak punya uang kan aku. Terus nek misalnya kurang ya apa bulanane kene? Awakmu njaluk belanjani piro? Tak sanggupi. Pokok awakmu resign teko kerjaan. Awakmu kerja gaji gak sampai UMK lho. Tiwas megel-megel awak ae. Wis tak enteni meneh ngomong nang jeraganmu ngono. Halo Yang. Apa? Aku pegel kok ngene terus Yang. Pegel apa sih? Yo pegel, iki kabeh ku gara-gara kamu urip kene dadi kekurangan kok ngene. Ya apa rek kuwaji kok iso nyalano aku terus iku lho. Kayak ngene iki ya gara-gara kamu. Ya enggak, coba nek kamu kemarin gak nyuruh aku resign kerja, pasti saiki kene gak kekurangan kok ngene Yang. Iya, iki ono salahmu pisan awakmu iku gak iso ngelola duit kabeh-kabeh mbok tukoni. Kon iku terlalu pemborosan. Makane tak dadi wong wedok wis pinter nyimpen duit. Duit wis tak brek-brekno nang awakmu kabeh. Ngene iki sambat kakan utang. Ya gak ngono, tapi kan aku kebiasaan cekelan duwe. Aku iso tuku opo ae sing tak pengen pas aku kerja, tapi saiki ketika aku gak kerja aku gak iso tuku-tuku hal-hal sing tak pengen. Ini kan berarti kabeh-kabeh gara-gara awakmu. Wis nek koyo ngene terus kene kakan utang kelilit utang aku njok pisah ae. Sesuwono ae upo iki. Ngene lho. Awakmu iku aja ujug-ujug njaluk pisah ngono. Wong mek perkara ekonomi awakmu njaluk pisah ya nek aku iki selingkuh KDRT ngono. Njaluk pegat gak apa-apa. Wong mek masalah ekonomi ngene lho, wis awak dhewe duwe aset apa ayo didol bareng-bareng. Wis ayo awak dhewe memulai maneh dari nol. Dengan awakmu njaluk pisah iku mbok kira iso menyelesaikan masalah ngono ta? Kon gak eling ta utang-utang gawe atas namamu? Oh, perek. Wis aja
koyo ngono awakmu. Tapi aku emoh memulai teko nol maneh, aku pegel kancane awakmu teko nol terus. Wes, Kapan aku senenge? Wis ta lae. Awak dhewe kan duwe aset akeh to. Wis ayo aku gak apa-apa didol. Nek perkara duwe ae iso digoleki maneh. Aja koyo ngene rek. Wis ayo. Meneh didol. Wis gak usah nyaluk-nyaluk pisah wis. Mek perkara ekonomi wis aku gak apa-apa memulai maneh dari nol. Gak Duwe apa-apa ae iso aku tinggal digoleki gelem. maneh. Wis meneng wis gak usah nangis.